ala adatina inda fitahi majalisina bisiril fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken wonten ing ngaos dalu niki kangge nutup setunggal tahun kados biasane kawula badhe nerangake mengenai poso wulan Ramadan. Sampun samestine panjenengan sedaya ugi sampun mangertosi kados pundi carane lan kados pundi anggene kita nggunakake wektal-wektal saklebete wulan Ramadan. Ananging mboten enten awone kita bulan baleni supados tambah ngertos, tambah apal lan saged estu-estu siap anggene ngadepi poso wulan Ramadan. Mangertosa bilih namung umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun paringi dening Allah sedaya keistimewaan sing wonten teng wulan Ramadan. Wulan Ramadan niku sampun wonten melai Nabi Adam. Ananging didamel istimewa niku namung khusus kangge umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sebabe? Mergo saking remene Allah dhateng umatipun Kanjeng Nabi, sedaya kala wau kegawa saking remene Allah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara keistimewaan sing diparingake Allah dhateng umate Kanjeng Nabi mengenai Ramadan, setunggal wekdal malaikat Jibril rawuh lajeng cerita nyeritake zaman Bani Israel. Niku wonten setunggalipun sahabat namipun Syam'un. Syam'un niki dipun paringi keistimewaan Allah, kekuatan sing mboten ditandingi sinten mawon. Lah Syam'un niki remenane jihad sabilillah. Perang sabilillah niku nanti ngantos ngawontenaken perang sabilillah niku sewu wulan. Sewu wulan niku berarti pinten? 83 tahun punjul patang wulan kirang langkung. Lah Syam'un niki diparingi kekuatan Allah mboten saged dikalahno sinten mawon kali tiang kafir. Akhire tiang kafir niki dosami rundingan piye carane ngalahno Syam'un. Nah, akhire sing dipengaruhi bojone Syam'un tindak, bojone diparani tiang kafir gawake mas-masan, berlian, kalung, gelang, ali-ali. Wah, wong wedok roh ngono. Wah, nggih. Wancen niku senengane wong wedok. Mbah piye kok iso kalung kok iso seneng niku? Ngira anteng-anteng ya kok iso seneng niku piye? Wong ya ora tau ngerti. Lek ngerti piye ana kuping. Ning kok senenge ra karuan. Diperai Bu jenengan angger saged mbondo garwane jenengan niki hadiah semanten niki kula paringno jenengan. Wah, ape ra ditampa semono akeh ditampa bojone dhewe ape dianiaya wong kafir. Timbang timbeng timbang timbeng lha aku ngenteni tukono bojoku ya ora kelakon. Lho kok ditampa? Bareng dalu bojone mulih tilem dibondo. Digawani tali kali tiang kafir sing ulete ra karuan.
Bondo nglilir dikipatno protol kabeh. Lho sing nyancang aku mau sapa? Jawabe aku Re Mas. Lho lah apa aku kok mbok cancang? Ngetes sijih rasa ta ora? Ya rasa. Mboten berhasil. Je lunga malih. Wong kafir lho kok ijeh icol. Poarani malih dak menuh hadiah malih. Genten digawani rantai teko wesi. Wis engko bengi nek turu sampean rantai yo, sikile mbek tangane tok ae ora usah kakeh. Wis rantai wesi nglilir disendalno protol kabeh. Lah aku mbok rantai neh ngene Mas. Lah apa lho ndek ingi kan tali biasa iki wesi macak rasa ta ora. Kowe ra ngerti ra? Aku ku duwe rambut 8 inci ndok tengah kilo. Paling dawu-dawu isine 8 iki. Iki anggere ijeh ra ana wong iso ngalahno aku. Trima wesi waja ae tak kipatno protol. Sing wedok wah gathuk iki. Jadi Sam'un niku ling rasa mergo duwe rambut napa? Rambut keliwir 8 niku. Saiki do ditiru cah nom-nom kliwire tok. Tapi dijengkangno tiba. Nilu kliwire tok ngene. Wah, bareng sing wedok didudohi rahasiane. Bengi sare kliwire diketok. Wes. Ora usah ditaleni gede-gede. Cara saiki ya rafia ngono ae. Wis ora iso obah. Bareng serai sobah, wong kafir dikhabari teko. Wah, diarak goreng-goreng rojo. Gue buki saat dalan-dalan, hilang tenagane. Yus kados tiang lumprah ngeten iki. Wus digebuki di macam-macam seksa serah nggone rojo. Dugi gini rojo, motone dicuplik. Masya Allah, dianiaya dilebono penjara. Terakhir badhe dihukum mati. Dalu diburuki malaikat Jibril. Sam'un, jenengan kepengen napa kok mboten nyuwun dhateng Allah? Napa kepengen wong kafir ditumpes sak niki? Mboten malaikat. Kula namung nyuwun benjing nek jeng-jeng nak kula badhe dihukum mati, kula nyuwun supados tenagane kula dipun wangsulake malih pun ngoten mawon. Lajeng malaikat kondur bareng enjinge diwarak dirantai wesi tangane dibeta teng gedung pertemuan. Gedung pertemuan gedene ra karuan. Ya mbek dibuwanto teng cagak dipuwenteng kiwa tengen ngangge rantai cagak sing paling gedhe. Wis bareng rakyat ngelumpuk kabeh sak rajane sak punggawane. Sam'un donga, ya Allah njenengan wangsulaken tenaga kula malih. Bareng dibualekno bangunan gedene semono niku digeweret kalih rantene jebol cagake niku akhire runtuh kabeh. Wong kafir kebrukan. Bareng Kanjeng Nabi diceritani malaikat Jibril kados ngoten, Kanjeng Nabi ling gumun nggih mboten kantenan, wong kok hebate ngono iku ngamale lah luar biasa nggih. Lah Sam'un niku nek bahasa internasional Samson. Nika lho sing TV-ne Samson Dalilah. Teng film-film nggih. Kula lho ndelok kok niku tahun pira nika? Tahun 2000 pira 2001 ta 99 nika. Sam'un Dalilah. Cuma teng Sam'un Dalilah niku diceritakno niku perampok. Cuma sing dirampok kene suke-suke kok entuk dit ditumong pikir-pikir. Lah Sam'un niku diparingi senjata kali Allah niku rahang unta. Wange unta niki. Landhepe ngungkuli pedang. Nek ngorong anggere dicucup medal toyane.
nek ngeleh dikrokoti metu dagingnya mateng. Keramate sam'un niku. Bareng Kanjeng Nabi gumun matur teng malaikat Jibril, malaikat lha niku benjing umat kula lah kalah ngamale. Wah, luar biasa. Malaikat Jibril ngendikan, "Lah niku Kanjeng Nabi, kula diaturi dipun aturi sowan panjenengan ken nyanjangi." Bareng ngoten dituruti kali Allah. Umat panjenengan setiap Ramadan diparingi satu malam. Sing malam niku sapa ing ibadah nilene ngungkuli 1000 wulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. 1000 wulan niku kalah sampun kalah. Mulane kula jenengan kok ison meranguli Lailatul Qadar, wah luar biasa niku. Niku di antara sekian keistimewaan sing ana ing wulan Ramadan sing namung diparingake dateng umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo sinten nggih mawon sing manggi wulan Ramadan supados diginakake sak sae-saenipun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setunggal wektal munggah mimbar. Mbah mimbar angger entuk saundhak ujug-ujug ngendikan amin. Munggah malih saundhak amin. Munggah malih saundhak amin ping 3. Bareng mandap sahabat matur Kanjeng Nabi, jenengan wau wonten napa kok munggah mimbar angger saundhak kok napa? Amin saundhak amin saundhak amin. Oh, mau malaikat Jibril rawuh. Terus aku dikandani Kanjeng Nabi, sinten mawon umat jenengan sing menangi wulan Ramadan kok ngasih ijen duwe dosa. Akhire kegawa mati, akhire mlebu neraka. Tiang sing ngoten niku pancen terah didohno saking rahmate Allah. Jenengan amini Kanjeng Nabi. Amin. Sing nomor kalih, sinten mawon umat jenengan sing menangi bapak ibune utawa salah sijine kok ora iso mbekteni. Akhire kegawa mati, akhire mlebu neraka. Pancen wong mau terah didohno sangka rahmate Allah. Jenengan amini Kanjeng Nabi. Amin. Sing nomor 3, sinten kemawon sing krungu asmane panjenengan disebut nok sandinge kok mboten purun maca selawat. Kedarung kegawa mati, kedarung mlebu neraka. Wong mau ya terah didohno sangka rahmate Allah. Jenengan amini Kanjeng Nabi. Amin. Masya Allah. Intine hadis niku nduduhno wong telu niku kebangeten. Kebangeten sing asek nemeneni. Kebangetene napa? Lho wong menangi Ramadan kok iso ijen dosa iku piye? Saking delondonge. Ngira. Mongko wong iku angger Ramadan teko, rinane poso, dalune jumeneng salat minimal taraweh, salat sunate. Lho niku mawon pun Ramadan telas ruwesik ra nggo dosa kok. Lho kok menangi Ramadan kok ngasek duwe? Berarti napa? Anjen delondong, delondonge iku nemeneni. Padahal iki wis mentok-mentoke wong poso Ramadan paling keset upama. Berjamaah ke masjid subuhan terus turu ngasih zuhur. Zuhur tangi adus nguyo salat zuhur bar turune ngasih asar. Tangi salat asar turune ngasih maghrib. Lho iku le turut 11 jam iku lho dicatet ngibadah. Kok 11, 13 jam ae. Mulai jam 6 tok jam, mulai jam 5 tok jam 6 kok. 13 jam.
Lho iku pun dicatet ngibadah kok turu lho niku, turu tok turu. Nggih. Longo-longo karo nglamun dicatet maca tasbih. Lho kok iso ngasih ijen di dosa kegawa mati, maknane napa? Kebangeten. Meneh wong sing kebangeten nomor loro, lho menangi bapak ibune kok ijen di dosa iku kepiye? Berarti ndelok ndang ora gelem bektire wong tuane, padahal anak niku nyawang wajahe wong tua loro kelawan rasa hormat, rasa welas niku mohon pun nglebur dosane anak. Bungahno atine nglebur dosa, nyukupi nglebur dosa. Nggih, niku anak ring wong tua. Lho kok ana anak menangi wong tua loro kok ngasek duwe dosa. Berarti anjen terah ndelon ndelondong. Ngasek kanjeng Nabi ndongakno elek ku piye? Lah ngamini dak padha karo ndongakno elek, sing ndongakno si malaikat Jibril kira. Lah ning kanjeng Nabi kon ngamini amin ngoten niku. Padha ndongakno elek. Iku mergo saking kebangetene. Sing nomor telu wong sing kebangetan yaiku mireng asmane kanjeng Nabi dak gelem maca selawat. Mulane kula jenengan setiap mireng asmane kanjeng Nabi aja ngesek ora maca selawat. Nggih niku estu niku. Nggih kelancar dalane swarga mangke. Maca selawat teng kanjeng Nabi iku ana sing wajib, ana sing sunat. Sing wajib loro. Siji nalika salat pas tahiyat akhir kudu ana selawate. Nomor loro setiap mireng asmane Kanjeng Nabi. Liyane niku sunat. Lah, keistimewaan Ramadan sing kados ngeten iki mangke monggo dipun pundhut kesempatan. Sing perlu kita persiapaken kangge ngadepi ibadah poso sepindah mengenai pengumuman awal Ramadan. Mangke Ramadan dikawiti dina apa? Bismillahirrahmanirrahim. Cukup nenggo pengumuman saking pemerintah. Nek ningali kalender ketoke mulai dina napa? Selasa. Tapi upama mangke diumumno kok Rebo, ya anut Rebo. Tapi nek diumumno Senin aja anut mergo ora ana 28 dina. Nggih. Ten. Pon. Nek wis diumumno sesuk poso. Nah, sing perlu disiapno dalune ngeten iki. Pertama niat aja ngasi supe. Wong sing lali niat rino dak kena muka tetep ditutukno pol maghrib ning ora sah posone. Besok barbodo wajib baleni ngoten niku. Mulane aja ngasi lali niat. Gampang kepengen ora lali, angger traweh ya ora lali. Oke, mergo bar traweh mesti ana napa? Niat poso bareng-bareng nggih. Mulane nek pas niat lali niat poso aja kondo-kondo uang. Wah, aku ndek bengi lali niat kok. Padha karo kondo aku ndek bengi dak traweh kok. Ngoten nggih. Oh, niat pertama. Lah niat iku kudu sedurunge subuh. Nggih. Wektune bengi tur sedurunge subuh. Dadi saged didekek bar maghrib kengeng, bar ngisak kengeng, bar terawih kengeng. Sing penting durung subuh. Carane niat kengeng sing cekak, kengeng sing dawa. Contoh sing cekak nawaitu sauma Ramadan cukup. Nek di basa no Jawa niat ingsun poso Ramadan. Nek sing dawa nawaitu sauma ghadin an adai fardi syahri Ramadani hadhihi sanati
lillahi ta'ala. Niat ingsun poso sesok nekani fardune wulan Ramadan tahun niki. Iku sing dawa. Nek sampun niat sing perlu diperhatosake malih mulai subuh ngantos maghrib kudu njogo sangka kabeh perkara sing batalno poso. Perkara sing batalno poso niku jumlahe onten limo. Siji, jarak nglebokake apa ae sing rupa kahanan renggene bolongan sing ana jurusane dugi jauf. Jauf iku rongga tubuh. Bolongan sing ana jurusane dugi jauf jumlahe 6. Siji, irung, loro, cangkem, telu, kuping, papat dalan ngarep, limo dalan buri. Dalan ngarep ngertos nggih? Oh, li boten kok ceketeng. Nggih. 6 otot besar sing biasane nggo nglebokno infus niki. Nggih. Bolongan-bolongan niku nek jarak dileboni apa ae batal posone. Nggih. Asal sing mlebu rupa kahanan nek trimo angin mboten batal. Kahanan ana barange senajan rupa pega conto udut. Nggih, batal. Nek sekedar uap angin mboten apa-apa nyerot fix inhaler iku ora ana barang sing mlebu, cuma uape atis mlebu. Nggih. Mboten apa-apa. Batese mulai batal iku sepira? Pertama irung. Irung niki nek sampean leboni apa-apa mulai batal wis dugi mriki lho. Sing atus niki lho. Nek jek sing nggon gembuk-gembuk niki. Niki. Niki dereng batalake. Tapi nek dugi nggon atus mriki batal. Nggih. Sing nggon gembuk niki mboten batal. Mulai jenengan poso mbuwai upil ngeten mboten batal. Nggih. Tapi nek dugi nggon atos mriki batal. Kaya wong main sulap niku, sirkus napa jenenge paku dilebokno serut ngoten niku. Dugi mriki batal nggih. Batese cangkem nek wis nyabrang makhraje ha mriki. Jenengan nek ngucap ah rasane teng mriki. Ah kawitan gorokan mriki. Selama dereng nyabrang mriki mboten batal. Nggih. Mulane wong poso nak wudu tesih disunatno kemu. Go kemu niku toyo teng jero cangkem tapi mboten tutuk makhraje ha mboten nyabrang mriki. Batese napa mau kenten kuping. Kuping yaiku nek wis tutuk bolongan sing nek dingeti kon jaba ora ketok. Nggih. Nek sing ijeh dingeti kok njaba ketok kadon njaba-njaba ngenten iki sampean urek-urek ngenten kali driji mboten batal. Tapi nek jentian liyana kukune dawa ngenten sampean lebokno menjero ngoten ya batal. Nggih. Utawa lar pitik ngenten nika sampean nubengno ngoten nika batal. Nggih. Batese dalan ngarep menawi tiang kakung pucuk sing sigar niku endi sing nalika dipliyek tesih ketok iku nek dileboni apa-apa mboten batal. Mane upami tiang kakung sesuci bar seni digebyur ngen sigar niku kelebon toya mboten apa-apa. Tapi nek sak mburine sing sigar niku batalake. Jadi upama ana wong goreng griya sakit ora iso seni lajeng dikei selang. Begitu selang dilebokno nembe setengah senti nggih pun batal. Nggih. Kanggene tiyang estri endi sing nek dinggo ndodok tesih ketawis niku dereng batalake. Tapi nek sak mburine sing dinggo ndodok ketawis niku batalake. Mulane sing atos-atos menawi sesuci drijine ampun dilebetake mangke batal. Dalan buri tek lanang tek wedok
ndodok lajeng ngeden. Endi sing nalika ndodok karo ngeden ijeh ketok niku dereng batalake. Tapi nek sak mburine sing nek dinggo ndodok ngeden ketok mulai batalake. Lah pramila perlu diati-ati nek menawa nek sakniki ketok sampun mboten enten. Nek menawa tesih ana wong sing nek BAB teng Banyunan, teng kali libokonge dikum niku nalikane kotoran medal niku nek bokonge mboten dijunjung niku mangke balike nyerot banyu. Mangke batal poso niki, mrene sing ati-ati. Lah otot besar niki sing biasane nggo nglebokno infus niki. Niki angger pun dileboni jarume infus srut ngoten langsung pun batal. Dialirno ya batal, mboten dialirno nggih, batal. Tapi nek suntik mboten. Bedane napa suntik karo infus? Nek suntik mboten batalake sebab mlebune toya mboten teng rongga tubuh, tapi teng sela-sela daging. Mulane nek suntik mboten saged kathah. Sithik 10 cc wis angel mlebune. Nggih ta? Tapi nek infus kathah saged. Lho nggih. 10 liter sedina sewengi niku saged. Infus niku. Soale infusiku mlebune mboten teng sela-sela daging tapi teng rongga tubuh. Mulane kathah saged nggih. Pun. Sing nomor loro sing batalake poso yaiku jarak mutah-mutah. Nek mboten jarak mboten batal, contoh tiang ngidam, tiang sakit, muka. Nomor telu jarak ngedalake mani. Nek mboten jarak mboten batal. Contoh mboten jarak siang-siang tilem ngipi medal mani mboten batal. Nomor sekawan jarak ngempali garwane. Niku nggih batalake. Engko li ana sing takon nek ngumpuli tanggane Pak engko li ngono. Bojone yo haram dosa batal meneh tong tangga. Lah wong lanang kumpul bojo nek rinane wulan Ramadan, sing wedok yo batal, sing lanang yo batal. Ning batale dhewe-dhewe. Sing wedok batale mergo kelebon padha karo mangan ngombe. Mulane ora kena denda sing wedok. Ning tetep kodo ya dosa. Sing lanang batale mergo jima. Sing lanang mulai dihukumi batal angger khasyafae sampun kelebu. Khasyafah iku gadahe tiyang kakung sing klemis niku jenenge khasyafah. Kirang langkung karo tengah sendi yang gerikum pun mendelep ya batal. Lah sing lanang dendane gede ya dosa barbodo wajib kodo dendane poso rong wulan berturut-turut. Nggih. Upama kurang telung dino kok muka imbaleni neh teko nomor siji. Nek ra kuat wajib ngijoli aweh mangan, aweh sedekah ring fakir miskin. Bismillahirrahmanirrahim. Jumlahe wong swidak, saben wong siji beras 6 on. Ping swidak pinten? 36 kilo. Watange niku dendane. Pun. Tiang sing nomor 5 sing batale poso naudzubillah min dalik murtad naudzubillah min dalik mergo murtad niku batalno kabeh ibadah. Pun tiang sing muka poso niku macem-macem ning warnane loro. Siji sing muka sebab uzur niku mboten dosa ning wajib kodo. Loro sing mukae jarak tanpa ana udzur niku dosa ya wajib kodo.
muka sing ana udur setunggal, wong sing sakit, wah aku lara dak kuat poso, muka kenging kenging dosa mboten, mangke barbodo wajib nyauri kodo. Nggih, lara temenan lho ora etok-etok. Nggih. Apa mau etok-etok Gusti Allah ya reti, ora kok terus diapusi Gusti Allah ora reti mboten. Lara temenan muka kenging. Mergo ana wong sing lara mah pendak Ramadan ku ana kok. Kowe dak poso, Kang. Wah, mahku umat no ngono. Ning Ramadan tok, engko anggere sawal ya waras. Ngene iku ya ana kok. Ning wonge mbok mangkat mbok ora. Nggih, lara sing temenan. Nomor loro, wong wadon sing hamil utawa nyusui. Kenging muka, kenging dosa mboten. Lah wong wadon sing nyusui utawa hamil muka warna loro, siji le muka mergo nguwatirno awake rekoso. Aku nek hamil ngene iki lu poso aku rasane wis kudu semaput. Muka mboten usah dipaksa-paksa. Aku nek ngemiki anak iku anggar wis jam 12 ki rasane ngewel ya ra karuan. Nggih, wis disrot ki wetengen wis entek. Mengko bocah aku nak ngemik niku ngeleh lho teng ibu niku. Mulai wong itu angger wayahe ngemiki ku angger roh piring ya ngeleh. Angger ketilap piring ya ngeleh kira. Aja mbok ilokno ancen ngeleh dimik niku kok. Dadi bocah iku nek ngemik wong tuwa niku terus ngeleh. Nek pakane malah ora ngelehno kira. Aku nak poso ku wah awakku lemes muka. Mboten napa-napa. Mboten dosa, ning barbodo wajib nyaur. Nek ling muka mergo nguwatirno awake cukup nyaur tok, mboten usah denda. Tapi nek ling muka mergo nguwatirno bayine, aku sih sehat ah. Ning aku kuwatir anakku nek kurang gizi. Akhire muka. Ha iki jengene le muka nguwatirno bayine. Nah nek le muka nguwatirno bayine wajib kodo plus denda. Dendane setiap sedina nambahi sedekah beras 6 on. Eh. Lajeng nomor sak teruse wong musafir. Musafirku sing lelungan. Wong musafir lelungan karena muka syaratnya siji. Lungane ora krana maksiat, ora pengen mendem, ora pengen nyopet, ora pengen ngrampok, ora pengen zina, ora pengen ngapusi wong. Nggih. Sing ana tujuan sae silaturahim, nggih. Minimal mubah, pokoknya anggere sing ora haram. Pun. Nomor loro, jarak tempuh sing ape dituju minimal 82 kilo. Nggih. Iku jarake semonten kudune. Iku paling sithik niku. Minimal 82 kilo kenging muka. Ora kok wah, aku mau muka mak, aku musafir kok. Lho ke kok ngendi kok pasar Mayong kok. Weh. Iku ora musafir iku kentir iku. Pasar Mayong kok musafir. Musafir iku paling cedak pinten? 82 kilo. Bismillahirrahmanirrahim. On. Sing nomor 3, nah niki sing kuadang dos ora salah paham, bahkan kata sing urung ngerti. Musafir kena muka poso iku nek ling metu teko tapal batas desa sedurunge subuh. Ngoten. Contoh malam Selasa umpama atau malam Rebo, malam Kamis ya lah wong lunga sak kudune. Malam Kamis ana wong ngapiring Jakarta. Metu teko desane jam 2 bengi atau jam 3 bengi pokoke urung subuh. Ngoten niku mangke jam 6 dugi Pekalongan sarapan kengeng, dugi Semarang sarapan kengeng. Le sarapan oleh mergo musafir. Barbodo wajib
nyaur. Ora kok ngene, apa ring Jakarta jam 7 esok sarapan sih ah musafir kok. Musafir jeneng omah ngono re musafir. Dadi diarani musafir kena muka poso iku le metu teko omah sedurunge napa? Subuh. Niki kata sing durung paham ngeten iki. Rumasane musafir sarapan kok omah. Nggih. Bon. Lajeng nomor sak teruse tiang sing gadah penggawean berat ngedos macul nggih manol napa ngaspal dalan nebang tebu wis berat-berat ngoten niku kenging muka mboten dosa bar bodo wajib nyaur ning ana carane nggih. Kena muka iku ora kok terus muka. Carane bengi tetep niat. Subuh tetep poso. Poso lah mangke upama jam 11 awan atau jam 12 atau jam 1 jam 2 kok dak kuat. Lah niku nembe napa? Nembe kenging muka ngono. Dadi ora kok mulai jam 7 wah aku pekerjaanku berat kok sarapan sik HP ngedos are. Dosa niku. Nggih iku jenenge ora poso ora kok muka. Jadi carane bengi tetep napa? Niat. Subuh tetep mulai poso. Dene kok mbok jam 1, mbok jam pinten kok dak kuat nembe napa? Kenging muka. Lho koten. Dadi ono carane nggih. Nomor sak teruse ora kok batal ning ndadekno ora wenang poso yaiku nalika ketekan head utawa nifas niku langsung anjen batal nggih mboten dosa pirang dina lah ora dosa anjen apa head iku ngalang-alangi sae poso mulane head nifas ora dilebokno batale poso tapi ngalang-alangi sae poso besok barboto wajib nyaur. Lajeng nomor sak teruse tiang sepuh sing wis dak kuat poso ngoten niku aja dipaksa mbah sampean jek kuat poso tadak mbah aku serak kuat nang ya ampun aja kok lho ora poso piye kiku karek mati ini kok malah ora poso iku jenenge putu goblok ya ngene iku nggih. Wis dak kuat, Mbah. Wis dak kuat, Nang. Aku anggar jam 11 wis ra kuat. Nggih, pun. Terus gekno bubur, cawisi kopi, cawisi udut. Mbah, iki udute, iki kopine, iki sarapane ya, Mbah. Dan ning diijoli fidyah. Dadi wong tua sing wis dak kuat poso, iku kewajibane ngaleh fidyah. Dadi anggere esuk tak kerno beras 6 on paring no tonggone sesok ne tak kerno ne 6 on paring no tonggone ngoten sak teruse nggih iku wong sepuh sing wis ra kuat poso lha nek ana wong nom dak kuat poso iku goroh ora kok wis iku fidyah ae wangkung sugih ya ngono kabeh ora nang poso nggih dadi sing pun sepuh ra kuat poso nembe napa diijoli fidyah wis niku wau kabeh wong sing muka krana udzur mboten dosa ning tetep napa wajib nyaur lha nek ling muka mergo jarak tek mangan tek ngombe tek kumpul bojo ya dosa wajib kodo ngoten nggih mergo jarak wis. Saiki carane kodo. Nek wong sing mukae jarak, kodone kudu fauron basa Arabe. Maknane seketika. Dadi barbodo kudu langsung kodo. Ditunda tambah dosa. Ditunda tambah dosa. Ngoten. Nek ling muka ana udzur kengeng. Engko-engko niku kengeng. Aku poso kusuk ae apa? Tak sahuri nek wulan mulut.
wis wayah rendeng ora ngorong. Nggih. Bareng wis mulut wis ora ngorong ana rendeng. Lho ketek urung kodok mari nek wis rendeng ra ngorong. Alah sok ayah rejep oleh. Nggih. Mergo ana tapi nek ling muka jarak kudu bar tanggal 1 Sawal langsung napa? Kodone mboten purun. Dosa ditunda meneh, dosa ditunda meneh, dosa. Wis. Wong sing nyauri kodok jarak ditunda setahun urung dikodoni terus tahun burine lagi kodok. Ha iki kena denda. Pomo niki tek mergo udur tek ora ya ora lara ya ora piye-piye nok ngomah setahun dak kodo pomo tahun 2019 dhewe muka 5 dina 2020 urung kodo 2021 lagi kodo. Ha iku carane mergo mukae 5 dina poso 5 dina plus denda beras 6 on ping 5. Ngoten. Ha nek taune tambah nunda 2 taun. Poso 5 dina plus beras 6 on ping 5 ping pindho. Berarti pinten? 6 kilo, mau kan 3 kilo. Ling nunda 10 taun. Berarti poso 5 dina plus beras 6 kilo ping 5. Mergo 6 on nek ping 10 pinten? 6 kilo ping 5. Ngoten terus. Iku carane kodho. Pun. Tasih wonten perkawis sing perlu diperatosake senajan mboten mbatalake poso ning batalno ganjarane poso. Napa niku? Ngrasani wong adu-adu ngomong goroh, sumpah palsu, saksi palsu, niku sedoyo ngilangno ganjarane poso. Bon. Wonten malih sing perlu dipun hati-hati lan disayuk jaake aja ngasi ora. Kanggene tiyang sing duwe hadas gede, sing wis mampet sedurunge subuh. Contoh head mampet jam 2 bengi utawa nifas. Tawa bakdo kumpul garwa junub disayuk jiake ya sing lanang ya sing wedok le siram sedurunge subuh. Dan tujuane napa siji kanggo ngati-ati supaya le adus junub lamun ling gebyur kuping ketelonyor menjeru mboten batal wong urung subuh urung poso. Sing nomor loro, le ngawiti ngibadah poso dalam keadaan suci sangka hadas gedhe. Basa ringkese basa jawane le ngawiti poso ora kepetan. Basa ringkese. Pun. Sakniki mbahas kes ngamal-ngamal sunat sak jerone wulan Ramadan. Ngamal-ngamal sunat sanjur Ramadan kathah diantarane ngatah-ngatahake sholat sunat tahajud witir sholat hajat sholat hajat niku penting Pak nyuwun nang Allah muga-muga awake bojone anake kabeh diparingi selamat dunia akhirat niku disolati hajat jadi ahli swarga penting niku ora sholat hajat kok pendakne utangnya berat. Utang berah iku ora dikhajat ae gampang nek terima utang nggih. Sing angel iku pejah husnul khotimah niki mugi ditulung Allah, dijogo Allah, disolati hajat. Tiap dalu pas tahajud ngoten niku diupayakan aja ngasi ditinggal. Luwe-luwe Ramadan nggih. Salat tasbih sedaya sholat sunat sing paling istimewa wulan Ramadan niku sholat taraweh niku nggih ampun ngantos ditinggal niku anane mau setahun pisan kok keliwat ngenteni setahun kok
wah aku esok tahun ngarep ayah terawih aku tak fuli. Ini umure tutup. Nggih, wong sakniki niku sehat meger-meger mati nggih akeh kok. Nggih napa mboten? Lha mati ketumbuk semut kok ana kok. Mergo semute nek demper trek. Mlane nyawa niku ngoten niku bismillahirrahmanirrahim. Lah salat tarawih iku apa? Jenengan mbok buka nok pasolatane Kiai Haji Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah. Mbok buka nok pesolatane Mbah Raden Asnawi termasuk pendiri NU niku padha. Padha persis. Soale kula duwe bukune. Kula gadah bukune pasolatane Mbah Kiai Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah. Mung sayange niku mboten dicetak. Kok dicetak ya? Wah, ya sok traweh ya 20 kabeh. Bareng ora dicetak generasine do mboten ngertos. Tak waca niki, wong kula apal kula ndi bukune. Salat tarawih yaiku salat sunat 20 rakaat 10 salaman. Nanggone wulan Ramadan wektune badane salat isya lho. Niku 20 napa? Rakaat 10 salaman. Nggih, saiki te ora ngono, ya aja takon aku. Aku ora sing wae. Nggih. Lah nek 8 piye? Oleh, oleh. Sae, sae. Nah niku nyalah-nyalahno wong, nggih. 20 rakaat sae, angsal, angsal. 8 rakaat sae, angsal, angsal. Mung bedane jengene tok. Nek 20 rakaat jengene tarawih, nek 8 rakaat jengene qiyamul lail. Lah qiyamul lail niku mboten ngangge batas. 100 rakaat ya kenging, 20 rakaat ya kenging, 10 rakaat ya kenging, 8 rakaat nggih kenging, 4 rakaat ya kenging, 2 rakaat ya kenging, ora tarawih ya kenging. Kok diriwangi tukaran wong ora ya kenging. Nggih. Aja ngene, tarawih 20 keliru, bid'ah. Sing 20 ra trima. Tarawih 8 keliru, bid'ah. Akhire sing jawab, sing bener sing jagong. Lucu ha. Mulane sepundi? Tarawih 20 apik. 8 apik ya mulel. Sing ora apik ora tarawih ra kiyamul lel ngono ya cocok kira. Dadi 20 digegeri wae. Aku 20 Kang, ya jengene napa? Tarawih. Aku 8 Kang, ya jengene napa? Ya mulel. Bon niku ngamal-ngamal sunat, ngatah-ngatahake sedekah. Khususe maringi buka dateng tiyang sing poso. Tiyang sing maringi buka wong poso diparingi ganjaran padha karo ganjarane sing poso. Sing diparingno ganjarane lho nggih. Engko salah paham preh-preh aweh buka wong 30 terus ora poso sesasi. Mboten angsal. Mega sing diwehna mung ganjaran. Lah nek ngibadah ya kudu nglampahi piyambak ngoten. Bon lajeng ngatang-ngatakan itikaf, ngatang-ngatakan dikir, silaturahim. Lajeng bahas kesunahane poso. Nek mau ngamal-ngamal sunnah sanjerone Ramadan. Niki bahas kesunahane poso. Kesunahane poso siji age-age buka. Age-age buka iku maknane nek wis maghrib buka sik mboten adzan sik. Buka sik mboten salat dhisik. Ngaten, ling adzan ling salat nek wis bar buka. Iku jengene age-age buka. Ora kok age-age buka iku jam 5 sore buka. Ayo batal nggih. Maknane age-age iku
sedurunge adzan buka riyen, sedurunge salat buka riyen. Lah mangke adzane dak telat, Pak. Sampeyan sing marahi nek manani buka iku telung piring ku apa? Buka iku ya ora kudu telung piring, ngombe sak serutupan ya wis diarani buka, ngono lho. Ha nek ngenteni telung piring ya sing telat suwi ra. Nggih. Kiyake buka. Nomor kali sahur. Sahur iku sunat. Wah, aku ora sahur iku kuat, Re. Iki mboten bahas kuat-kuatan. Mboten bahas rasa-rasanan. Tapi gelem mangan sahur iku untuk imbah gan. Kuwi kuwi enake dadi wong Islam. Kon mangan iki di ganjar, bayangno, Re. Nikmate umat Islam. Lah sahur iku apa? Sahur iku mangan badane jam 12 bengi kanggone wong sing ape poso iku jenenge napa? Sahur, badane jam 12. Lah nek mangan bar subuh jenenge napa? Sarapan. Lah nek le mangan jam 10 jenenge napa? Mindo utawa balas dendam. Eh, sahur. Lah bedane sahur karo buka, nek buka kesunatan age-age. Tapi nek sahur kesunatane diakhirno. Tapi aja ngasi tutuk mangsa sing dimamangi. Mangsa sing dimamangi niku napa? Imsak. Dadi aja ngasi wis imsak jemangan ae. Nggih. Lah apa sebabe imsak kok diarani mangsa sing dimamangi? Nah, niki perlu sangat niki. Mergo proses penetapan awal waktu kanggo adzan karo akhir waktu kanggo sahur iku prosese ahli falak iku carane ngeten. Nek kanggo ngawiti adzan utawa awal waktu iku carane ahli falak. Ahli falak garap pomo tanggal 1 Ramadan tahun 2021 digarap sret kecekel. Subuh jam 4.10 menit pomo. Ngono iku ling nulis no kalender jam 4.15 menit ditambah 5 menit. Perlune napa perlune? Kanggo ngati-ati supaya ling adzan wis bener-bener yakin subuh. Kok ditambah pinten? 5 menit. Jadi hasil garapan ditambah 5 menit. Jadi nok kalender kapan tulisan subuh jam 4.15 menit iku mestine subuhe jam 4.10 menit. Ngeten. Tapi nek kanggo ngakhiri sahur dilongi 5 menit. Tujuannya apa? Kanggo ngati-ati supaya ling sahur ora ketelonyor tuk subuh. Dilongi pinten? 5 menit. Mulane sampean delok subuh imsak subuh jam 4.15 menit, imsak jam 4 pinten? 5 menit. Mergo hasil garapan mau dilongi pinten? 5 menit. Mulane nek imsak pol subuh pira? 10 menit. Mergo 5 menit ping pindho ra wau. Nah. Jadi imsak tok subuh pinten? 10 menit. Lah, sing kadang do salah paham, bismillahirrahmanirrahim. Sing kadang do salah paham bareng delok tanggalan karo delok jam. Tak delok ire subuh iki jam piro, bareng didelok kalender subuh jam 4.15 menit, bareng ngeti jam jam 4.12 menit, je telung menit subuhe tak udut sik ah. Jam 4.12 menit ku jane wis subuh pirang menit? Wis subuh 2 menit. Nggih ra? Wong mau garapane ahli falak tiba jam pira?
papat sepuluh, digaen limolas, iku ben yakin subuh kanggo adzan. Bareng sampean delok kalender jam papat limolas menit iku subuhe, delok jam papat rolas menit, wah subuhe jatuh telung menit tau udut sih ya, saudutan lumayan. Iku jane wes subuh, wes ngono limben dino. Wah ya lumayan ra. Bareng mati buku catatan ditompo, dibuka nggon bab poso polontos ra ono posone. Demo ring malaikat, malaikat kula poso terus mboten enten catetane. Poso engke udud terus are. Gara-gara ne ora paham rumangsane jet 3 menit. Padahal wis subuh pirang menit, 2 menit lah niki lho. Ngeten niki nek mboten diatos-atos, cok salah paham, rumangsane wis poso jebul napa? Mboten. Lah mulane imsaku maknane ngeker. Was mulai ngeker maknane mandek mangan, mandek ngum. Dadi waktu imsak iku dienggo ngresiki cangkem, nggo kemu, nggo sikatan. Luwe-luwe nek kula jenengan ling mangan niku wis lawuh iwak nus ireng ngombene kopi sisan gulane akeh walah diulah-ulu jemane sae diulah-ulu je krasa nus didokno ya je ireng ae. Lah niku mongso imsak nggo ngresiki ngoten niku kemu diulu banyu sing anget. Nah niki imsak nggih. Para rawuh ingkang kula mulyakaken mekaten insyaallah komplit kantun mangke diemut-emut menawi sampun dugi Ramadan kita ayahi sareng-sareng kabeh mung nunggu rahmate Allah, nunggu pangapurane Allah, muga-muga sakit kita raih sedaya. Amin Allahumma amin. Mekaten ugi anggene kula matur wonten jenengan ngrencangi wonten mriki setunggal taun. Nek wonten lepate nyuwun maaf mengenai halal bihalal mangke nenggo WA saking kula. Mangke nek sajake pun sae nggih kula undang kathah kados biasane nggih, nek menawi dereng sae nggih cekap perwakilan tiyang kalih napa pinten. Muga-muga nggih pun sae sedaya mangke. Amin. Cuma mangke nek pun kula WA pun sae badhe tiang pinten sing rawuh teng kene kula mangke dipun data pamane 20 ya 20 mangke 10 ya 10 soalnya napa kanggo ngantisipasi jajan. Nggih panitia iku bingung kok. Engko tak cawisi 700 sing teko 400 dak blenger. Blenger ling entekno. Nggih utawa swalike dicawisi 300 sing teko 600. Susah kira. Lah pramila mangke nek mbon kula WA mangke lajeng dipun cateti ingkang estu nggih. Dene upama laporane 10 kok 12 ya mboten napa-napa nek trimo kacek loro ngoten niku nggih. Tapi nek kacek separo niku sing medeni nggih. Mekaten mugi wonten manfaatipun. Amin Allahumma Maulaya salli wa sallim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul li haulim minal ahwa li muqtahimi ya Rab Mustafa balik dana waghfir ما مضى يا واسع الكرم بسم الله الرحمن الرحيم
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna bihal mataliba wal maqasid wa tamna'u anna syarra kulli adwin hasid. Alimna ma yang fauna, wang faalana ma alamtana, warzukna ilman nafi'ah, wa amalan salihan mutaqabbala. Rabbana firlana, wali walidayna, warhamhuma kama rabbayana sigara. Iftah lana babal futuh, ya Allah, iftah lana babal rida wal rahmah. Wallahu yu'tina uluman nafi'ah, ighfir lana wakhtim bihusnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Syirah bin Nadina Ramzah.